guru sapa iki? Maju ae. Balaku kok. Oh, di. Asam urat. Asam. Ayo maju. Ayo maju. Ingat ngene. Lah nek joto senekno Mas. Keneno? Nek joto senekno ngene. Sing ngene joto sing. Sing ngono. Kok joto ngene. Lah sing aku piye, Mbak? Sing bener. Ya, iso aku. Aduh ngene. Ora masuk ngono. Aduh. Ora wae. Yo pakai. Aku dong. Oh, maju ya. Balane kon maju. Sa, kanjengku Senopati nak lemok. Kowe kudu lunga bakso. Oke. Piye? Tapi Ancam kon maju. Menang mesti. Yeah. Kalah. Kalah mau. Nangis. Tapi wong Kertosana. Jam piye? Ya saya. Berarti dhewe ilmu apa? Rebus kira. Lihat. Lho, ruput nak. Ya, iya ora teko. Aku tak mundur ae. Ilmu sampeyan goblok. Nggih. Goblok. Goblok. Iya. Pasti. Ora iso tawari, Bro. Bro, tarani ngene. Kono. Piye carane, Mas? Carane ngene. Carane, Mas. Carane carane piye, Mas? Carane ngono. Yo, aku Senopati kok. Tak tutono carane ngepro piye? Ngene, Mas. Senopati kok ngono. Kok ngene lho, Neng. Yo nangis ya, Kang. Kan kepeng nangis. Suara apa?
jodoh itu kalau mau rene oke ayo mau iso iya Sudah senang gue. iya Sudah senang gue. terus lah orang ini terus dulu tukir salah kamu ini cocok Iso. Esa apa nama iso? Aja aja. Iso. Aku duwe jago. Coba. siapa itu kakak itu jago jangan tukir udah Mau KML ae. aku lihat jenah aja Kowe kan. wis enggak tonton sik Ecau. Rene gora. Rene. Wahai satu, ya benar. Hai. Kok bisa niku piye? Kok bisa niku piye? Bisa jalan ta ora? Iso iso. Oh guys, Ayo benar. Nah. harus ambilan lu. Iya. Oh, loh. Ini lah kalau nih. Oh, juga itu kan. Loh. Oh, loh. Santo kudu iso. Kowe kudu iso. Nek ora iso mundur. Nah, iki. Mundur. Sapura. Marahin nek. Lek ora aku bojong dhewe. Nangis. Satu kan. Iya. Sejalan. Iya. Ayo ah. Ayo. Yang di dalam. Iya. Ya, ngilangi barang ngono kita kene. Lek ora iso ben ditonton ning balakku. Lah, tontoni Mas. Aku. Yo, sik kalem. Iya, Bang. Pengen mah iya. Ngono.
Tiga. Ya, kaya ngono. Wong Kertosono. Yo kecewani. Sik. Cek kirane karo. Sedih terus. Ora tau menang blas lho. Iku lho kowe terus. Oh, ayo. Yen wangi aja sesitan. Jempul ke prajurit kang licik. Perang urung ana kerampungan wis wani koncat ning pengarpan. Apa sing tok karepane? Loncat melusak tengah palagan. Orang teges mati peti kamu yo. Ora kapan kan jembar kanggo nentakake sapa sing bakal mengkani pati. Opo aku? Iki wis kelakon ijen padha ijen. Maju bakal tak sirnakake. Mati kowe. Pucuk ora kowe. Ojo mrene pada pucuk Muncul nyatane aku untat oleh palagan ijen kok jomblo. Ndak akoni. Ndak akoni jempol. Nanging perang kuwi sewu cara. Perang kuwi sewu cara. Yen ana kapan iki? Al tak rancone papan kene. Ora mung kowe dhewe sing bisa maju sawan piye?
sukan kali aku ora bakal mikir mau ngadepi kowe Masuk. Maju tak okrek okrek. Gegerku kuwi dhek umat gelem tanggung jawab ora kowe. Gelem tanggung jawab ora kowe? Ya gelem lho, Kang. Ya gelem. Wong kowe ngono kuwi balaku, kancaku, sohibku, sahabatku, temanku. Wis. Okean kuwi. Delok sih. Delok ning arep ae, delok. Apa Kang? Delok ning arep lho. Apa Kang? Lho kono wong akeh do madhep rene, ana bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mbak-mbak, mas-mas iki janjane ana kowe madhep rene kabeh. Aku kok malah isin dideloki lho. Isin aku. Rupane ora diadem ngono kok isinan. Biasane kok ngisin-ngisini ngono lho. Wow, aku ngono-ngono lah yo isinan ngono lho. Aku isinan. Ana apa jane kok do madhep rene kabeh? Kowe ku bingung lali apa lali? Nek kene kuwi ana ketoprak lho. Panggunge megah kaya ngene kok. Mesti wae aja madhep rene. Kowe karo aku mlebu tontonan ngono lho, Kang. Tontonan apa iki? Tontonan karo masyarakat desa kene. Wala-wala ya. Nek desa babatan kene ana ketoprak Ridho Muda Sondong Majeruk Ridho Muda Sondong Majeruk Ridho Muda bualen nganti ape ben telu ya wis do ngerti ketoprak Ridho Muda Sondong Majeruk wis saka ngendi lan ketuane sapa yen arep nanggap biar gampang njujuke ning gone ketuane ngono utawa dudono alamate kuwe kan sing dudu
Weh. Kowe apa tak pusing ngono malah. Apa tak jaili malah kowe kenen jaili aku. Oke, tak kenalno karo masyarakat desa mbah-mbah kan kene. Bapak, ibu-ibu, adik-adik, mbah-mbah, mas-mas. Ketoprak Krida Muda Sondong Majeruk, ketoprak Mbah Sondong kuwi saka desa Sendang Agung Jeruk, Kecamatan Kaliori, Kabupaten Rembang. Wis Kang. Bulan-bulan apa pengen terus seneng-senengan ngono lho Kang. Biar cetok, biar jelas nek iki mono ketoprak Rembang. Lah ketuane sapa Kang? Ketoprak Krida Muda Sondong Majeruk, ketoprak Mbah Sondong kuwi ketuane utawa pemimpine asmane Ki Sigit Sungkono. Wis Kang. Bulan-bulan apa pengen terus senengan ngono lho. Ya. Asmane mau sapa? Ki Sigit Sungkono utawa Pak Kono ngono terkenale. Nek arep nanggap hubungi utawa catet nomor ning ngisor iki. Dicatet wae. Aku arep nanggap ketoprak. Nek arep panjer piye? Ya langsung moro ning gone ketuane utawa pemimpine ning guri lho. Jagongan ning guri panggung. Pas lho ketuane nek arep panjer. Ya kan aku terno. Iya, ayo tak terno melu aku ayo. Yo Kang. Ngene lho. Iya, tak ngene.
Rangga Nata apa Pati Sora ulungke piye ulungke kok kepenak apa mumpung belum kebaca tak kukui batu ada hai habis Senapati Subali Rangga Nata bondo Rangga Sendika jam kowe Rangga Nata pun suwun kemawon ulungke Parti Sora sotawana piye Parti Sora pae kudunya aku ulungke Parti Sora pikukuh ayo dina iki aku arep tahun aku durung trimo tahun aku sepanjang nyidam Yandon kelawan Pati Jombang Pelor Waja kasunyatane wis kapikut kabeh para kawula ana ing Jombang ya kaya ngene iki watak ing sabda kang wani gedhe inajan to aku kapikut ayo yang pancen kowe ngebut anane Pati Sora tak kukuhi. Tembung. Pati. Senopati supaya ya itu kenapa kamu kowe wani ta ora? Wantun. Meneh, Subali meneh. Mare. Aduh. Wah, panimu. Kok ditanya biar sisan. Awe. Lambrang. Pasake. Waduh, ngajak untuk lawan. Waduh. Rusane ora sama iki. Waduh, rasake. Boleh ngangkut, Pak. Abon ki jeger wis saiki. Pisan meneh ulungke apa ora ulungke ora ulungke lungokke kok Rangga Nata aku ulungke Patro Lila kemekaning Pak iya ora rasake Rangga beneh ki apa ora padilan iyene rasane ragamu nggih Pati Sora kemekane Pak wis koyo ora tembung koyo ora tembung kuwi aja dipateni dipicis sithik-sithik ngene waduh Rangga Nata kok ulungke apa nyawamu wal saka ragamu sepisan ora entuk tetak kowe ora bisa aku kuwi kamu ini sambo beramuni kenapa kowe nusukan murka ya kali iki jeneng perang-perang yang ora kalah menang aku kabeh Mengerti perkataan cikes ini. Bukan Mas. Senajan kamu jam kok badhe kula. Waduh, bukan kula menika jagat kaya penjenengan. Ijo! Iki ana sekarang kubaya
Pramuni sumingke kita kajete udan kahe. Kanggo Pramuni. Kabeh iki saka kaluputane garwamu. Ya Kakarong Gonata. Kalamun Partisara minangka panglemane Kadang Dipati Brangwetan. Ulungke kelawan Pelaraja. Ora bakal ana kedadian kang kaya ngene. Kanggo Pramuni. Sadurunge sliramu iki mangkah. Coba to dipikir kanthi ati kang meneng Yayi. Supo kang Mas Ranggonata. Iku kandangmu dhewe. Menapa sliramu ki mentolok lawan kandangmu Yayi? Ya merga kabeh iki sangka kaluputane garwamu Ranggonata. Pengo kancanan kanggo sapunana payo-payo kang tumengko Majapahit sapa kang dadi cucuke ati. Ya mung Dipati Jombang. Yayi Pelaraja. Nanging kang napa kanggan ya mung garwamu Ranggonata. Yen to kena tak elingke Yayi. Ganjaran kuwi minangka pawilah dalem Sinuwun Prabu ning Majapahit. Iya Kang. Kuwi kadang Kang Mas Ranggonata. Nanging kenapa sliramu kok ora bisa napa Yayi? Kabeh iki ora lilo jroning ati. Yen Ranggonata minangka panglewane Kadang Pati Brangwetan. Mula saka kuwi perkara ki mung Ijo! tambahi 50. Ojo dijalawan garwaku. Kang Mas, panjenengan kedhe sapi lho Kang Mas. Kakang Ranggonata. Ayo piye Yayi? Ulungke Partisara. Ulungke Sepisan maneh dirungokke saka kuwi. Tetaku timbang aku isih urip kaya ngene iki lilo aku mangane Pak. isih kanggo kowe prajurit Ranggonata sere. Kabeh iki wis kelakon kanggo Pramuni. Pikirmu kuwi menungso ning ora duweni Tapi kek wae ora kene rasa welas lawan kadangmu Yayi. Wae garwaku saka Pakunjaran Yayi. Ora, kabeh wis kelakon. Garwamu mapan oleh Pakunjaran. Lamprang. Dawuh kanjeng dawuh. Kanggo Pramuni dikeri oleh papan kene. Njur kepiye Lamprang? Bedah praja Gondaraja boyongane putri. Nek panjenengan mboten kersa, kersane dipubacaan kalian. Senopati Subali. Kanggo Pramuni. Aku jaluk kawelasanmu. Yen pancen garwaku kok condhoke ana Pakunjaran, aku kok kepengin nderekake kelawan garwaku Kang Mas. Ora. Kanggo Pramuni. Yen sliramu cumandha ana ing Pakunjaran ki ora patut. Merga apa? Iki isih ayu. Cocok. Bocah kok mung timplah. Kanggo Pramuni. Ana ku Yayi Pelaraja. Dina iki bojomu cumandha ing Pakunjaran. Aku saguh dadi gantine Ranggonata ya bojomu. Kang tegese Aku nduweni rasa tresna kelawan kowe. apa? Nikolas. Apa yo Raden? Anggih. Yen ora gelem gampang. Mangke kok. Ya. Pelaraja ngerteni yen jagat iki digelar rombo. Akeh wong wadon kang endah Sulistya ing larno nanging kanggo Pramuni
kang dadi telenging ati dina iki mung kejaba kang mbok pramuni. Kula sawa kuwi kowe manuta dadi garwane Pati Jombang. Yo pelor. Wajo! Hijo! Pelor wajo! Hijo! Pelor wajo! Pelor wajo! Oke. Suaraku kan soro kaya ngono kuwi pancen yen pelor wajo. Sing patih sing kun. Ya, piye? Aku jaluk kanthi banget Yayi. Urung kapok kang dadi setiamu. Yen kowe puguh ora gelem lagi kelawan pelor waja apa kelakon ana ing papan kene kowe kabrakoso Senopati Subali Saca. Subali, saya dari Jawanti. Oso ing papan kene. Ih, aku nyawang lawan raine wae munek-munek kandhane. Ojo ya normal. Ya. Kira-kira iki yo duweni rasa tresno karo wanita. Jelas tresno jalanan aku priyo. Lah, kok ya setiki mbok esem wis. Aja mau esem Senopati Subali. Lah kok mangsen yen bisa iku kudu duweni jiwa lan ragane kaya ngono. Ora bedane pelor waja. Ah nggih. Kang Pramuni. Apa ya? Gelem apa gelem? Ora bakal. Ora bakal. Oh, siul. Ojo ana Kawula saka Jombang. Aku bakal tegolan mentolo prakoso kelawan kowe. Minta apa ya? Gelem. Paman pelor waja. Badhe tumindak menapa? Nggih. Purnama Dawuh kula paman. ora dadak milih mripating liyan. Kang sira mangerteni gedhe banget rasa tresnaku kelawan Ibna. Kula saha kuwi rikini Pramuni kang supaya gelem dadi garwane Pati Jombang. Ya pelor waja. Kula kedah pikiran Kanjeng Ibu Pramuni. Mestine wae Paman pelor waja. Menapa panjenengan menika kalipian? Panjenengan apa nggih? Kalian Purnama. Kanjeng Rama Rangganata. Iya. Menika tasih memitran paman. Boten patut kalamun panjenengan menika tresna kaliyan Kanjeng Ibu Pramuni. Nalika semono pancen mitran toroan ning saiki wong tuamu Rangganata wis dumunung ning Pakunjaran. Wonten Pakunjaran. Kan saya tegel panjenengan Pak. Yen mergo keluput wong tuamu sampun ngulungke Parti Soro minangka panglewani Kadang Pati Brametan. Tak kira wae ora bakal wong tuamu Ranggana dumunung ning Pakunjaran. Paman kula raja. Menawi ta panjenengan kepengin sambut sulistianing akramu, monggo ning ampun Kanjeng Ibu Pramuni paman. Lah kok Ana tetembungan Bedah Raja Bandaraja Boyong Kamangka Purnama kang dadi putri boyongan Ulalirmu ibumu Pramuni. Paman kula raja. Kepiye? Purnama menika dipun lerekaken. Saged-saged kula badhe budidaya sabelo kaya Parat kowe sabelo panjenengan. Unggo kowe. Pelor raja. Pringgo pendhadhe ulas dhateng Purnama paman.
Ampun dipun lajengaken tumindak. Hidup! Hidup! Rujuk! Saya! Oke. Kula sawi. Purna nggih rikene gumu. Kang supaya dalam leladi kelawan Pelaraja. Paman Pelaraja. Mari kula kedah pipih kan Kanjeng Ibu kula boten saged, Paman. Ora satu Wong kula pejah ki mawon, Paman. Iki Paman Paman pilih singan marane loro. Kowe wong ibu apa ora? Pripun? Durung apa-apa. Nggih. Ramune kabeh kowe mantong kantengmu. Yen kowe gelem dadi garwane Pelaraja, Purnama bakal urip ning pelataran jagat. Nanging Ramune yen ketubuh kowe wangkal, mestine wae Purnama kang dadi korban. Hidup! Pelaraja! Hidup! Pelaraja! Pelaraja! Lambrang! Sebisa meneh kanggo ramune kula ora bantah. Wala sono katresnan Tuhan. Kaya ngono, jure. Purnama sel, ya merga kowe dolan mentala kelawan Pati Jombang Pelaraja. Kanggo raune umpama kowe gelem leladi kelawan Pelaraja, mestine wae Purnama kae isih urip ning platarane jagat. Piye? Kowe isih kowe isih pugo. Yen kaya ngono, ayo sawale anakmu. Kaya ngono jenengan. Itu domisalku. Ayo dibiwarake. Sak kiwa tering kabupaten coba. Ngoten. Oh iya. Woro. Iya. Sing banter sing woro. Kampung Kabupaten Jombang. Kertosono. Kediri. Indonesia semua. Esok jam 8:30 ono perkumpulan kita tiba-tiba woro-woro sing cetha lampun cetha ngoten woro-woro iki yo warang bro iya woro-woro ana gantung dimaten sing digantung Purnama ning alun-alun. Alun-alun tabuh 8 hasek.
Wara piye Iya, iki. kabeh para kawula kok coba. Mangerti. Sesuk tapo wolu. Purnomo gantung. Ya, ada campur. Nendi. Wonten angan. Alun-alun sing seru. Wara piye. Kabeh para kawula kok coba. Sesuk tapo wolu. Purnomo digantung. Ning Wonten alun-alun. tawakno. Sesuk apa wolu purnama digantung ning alun-alun, bulune ditaleni dibakar gandul. Nah, ngoten Setuju? Oke. setuju tarani. Kabeh anu. Nek ora setuju, Nek setuju kowe berarti sing Purnomo. nek ngono sesuk sing digantung subal. Ampun. Kalau senopati ngampuni kowe rada macem. Wis ora kan diopeni. Sing ora sarung Ojo. aja dumibet. Sing Ya. Yo ora karo mlaku alon-alon. Monggo. Wara. nangis. Ayo sambat karo Sambat to karo wong tuamu. ngobrol kari ciure. Piye? Tembung tembung sora. Pasake. Rasane piye? Kurang ajar. Nangis dong. Nangis. Anjing iki panggil Pilor Wajo. Ajeng! Pilor! Anjing Pilor Wajo. Ramune sawang. Pilor Wajo. Saya. Ayo. Ramune. Sawang putramu wis sering gantungan. Ganti banget ya ini. Langsung keluar burunan. Jangan kurang dari dosa. Jangan pun ngomong minta main silongko ya. Aku bisa duweni welas kelawan Purnomo. Nanging kanggo Sing kenceng nek naleni sing kenceng. dadi garwane Pilor Wajo kanggo. Kanjeng Dipati Pilor Wajo. Lambrah. Padosaya nyonyok manahipun Dipati Kertosana Ranggaloka kedah mirsani gantungane. Kaya ngono. Aja seto. Ganti bukan Warna Ranggaloka sapa jarak. Ya ini. Ranggaloka. Kowe ngemokke aku. Iya, apa? Aku kok dono. Kepenak uripmu. Yen kowe banjur temekaning pati. Kepenak kowe. Ngerti lorong Ranggaloka. Ana apa ae? Ngerti mesra luari sapa kunjaran. Sawangen sapa klore gantungan kae? Sapa Ranggaloka? Putraku Oke.
Seret kowe bojoan sawang. Putra sing kene kok. Lali-lali kentung patrika salah tentang papan melono. Piye kok nom? Rong Boroto. Cegah tiga jadi cegah putrane. Sepisan meneh Rong Boroto. Ulung ke Parti Soro. Parti Soro ulung tangan. Yo tangan pelo. Iki wis senangkan. Ora-orane aku metu Parti Soro. Isi aku kuwi. Aku kuwi. Jelambrang. Gawuh Kanjeng. Are ora apa-apa. Kang supaya Purnomo kagantung. Ibune rasa cecak kaya kabeh. Kang Bramuni Purnomo tumekaning pati kegawa sangka kowe sakloron ulungke Parti Soro Rong Boroto kowe minangka Prasetya ulungke ora putraku Yayi Pelorojo kok ulungke ora Parti Soro ulungke Pati dan Purnomo wae. Pun kerang enteng Kang Bramuni. Wis kok tatoni atiku, kok bisa aku kelawan garwaku. Aku para putraku saiki wis dadi korban ya. Kula salah kuwi. Kowe urip kaijinan ana ing jagat Slawan Losa. Ladenana Pelorojo. Aku kudu lagi kelawan kowe. Jamrang, aku ngerti. Yen kabeh tumindak Yayi Pelorojo kowe iki kan jamrang. Kula sapa kuwi kudu aku tenggo kelawan aku Jamrang. Kenapa kowe ngajak keluarga? Jamrang kurang ajar. Cukup. Bangsamu, seneng hatimu, marem hatimu Jamrang. Yayi Pelorojo. Ora Yayi. Wis dadi anteping hatiku. Senajan nganti besok aku temekaning pati. Ora bakal aku ngelak-ngelakan.
wangke iki. Wangkene Purnomo. Wangkene Purnomo mangke dipun kubur. Kubur. Nyuwun Gusti Patih. Ya lho apa jenengan? Ampun jero-jero. Mengko gandane iki jenengan. Kersane nek cetek mengko ora dieker-eker kiri. Kaya ngono. Ragane modal mati. Dimongso kiri. Juret. Kiri. Seren. Kubur. Kubur. Wangkene Purnomo. Pripun? Seret kubur. Lamprang. Pangune kon panjenengan gandrung kapirang Lamprang. Iki ora metu. Nanging kepiye maneh asuyatane Ramesatike bae ora duweni rasa tresna kelawan Pelorwaja. Sampun wasumal. Jagat menika dipun gelar rama. Mboten mung sak godhong. Wanita menika kathah ingkang ayu. Oke. Ingkang ayunipun umuripun tasih kaneman. Iya. Dereng pirsa to? Kabar pisan aku durung mangerteni. Wonten wanita ingkang nami Prawit. Menika pacanganipun Prastya. Pacengane Prasetya. Mongko Prastya niku anake Ranggana. Sisan gawe dirusak keluargane Ranggana. Dene pawesi niku anake Kitu Menggong Dongkol. Ha niki pun kalau jangan sing apik. Tumenggong dongkol. Nggih. Waja seta. Nggih. Bangke dipun. Timbalana tumenggong dongkol. Wong supaya tumekto oleh pangarepaning Pelorwaja. Pun geret rawon. Niki wong panjenengan badhe kagungan garwa ayu. Jenenge sapa Jlamrah? Anggareksa. Pak. Apa bener jenengmu Anggareksa? Menika leres panjenengan sinten nggih? Dipati Jombang. Pelorwaja. Jenengan Dipati Pelorwaja. Ora kleru. Pelorwaja. Ing sing siji kok ora pangling karo swarane sapa iki yo? Ini ora tepung karo aku. Ora tau ndelok Indosiar iki. Haryo Jlamprang ya aku. Jlamprang jebul kowe Jlamprang. Yo kene aku kok dilarakno nganti tekan papan kene Jlamprang. Dawuh kemawon aja. Rungokke. Anggareksa. Apa kabeh ora kleru. Yen iki duweni anak wadon kang aran Prasanti. Menika leres Gusti. Tenang Jujur wae. Ora kleru. Ucahe iki sih rawan. Akseken yo. Yen kaya ngono Anggareksa, aku kepengin banget duweni garwa anakmu yo Prasanti. Ya iki. Cocok ta ora cocok ta. Nuwun pangapunten nggih Gusti Dipati. Adek pangapunten niku. Boten ateges kula dados pepalang panjenengan menika mboten. Iya, Anggareksa. Namun anak kula sampun gadah pacangan. Wis duwe pacangan. Nggih. Anggareksa. Iki mulak pacangan wae. Bakal tak mulyake anakmu minangka garwa Prameswari ana ing Kabupaten Jombang. Garwa Prameswari. Garwa Prameswari. Urip penak. Kula mboten golek kepenak kok. Pacangane sapa? Iki pacangane sapa? Prasetyo. Gitu. Ora kleru. Putrane Ranggana ta kuwi? Bener Jlamprang. Pisake wae anakmu lawan Prasetyo. Pisake.
Purba lan Waseso wonten anak kula. Parate. Iku montung kelawan kowe. Wong Dareksa, kawulungke apa ora e? Kula sopi nengke. Lah, Alfi piye? Tegese cobi piye? Kula ripe anak kula. Lah nek ngono ya. Menawi kula nggih bejo jenengan. Ya. Menawi boten nggih pripun malih. Dipaksa. Nggih kula peksa nggih. Saiki bali. Ana katemuan. Bali. Ono anakmu. Riyen anakmu. Ya, ono. Siap tadi. Siapa? Jelamprang. Ketingalipun kok diculke sirahe tunggalipun. Apa ya kaya ngono? Wong Dareksa niku ngaturke putrane nek boten monggo sipun buktekke mawon. Yen kaya ngono, enggal apa Monggo aja. Monggo.
Bupati susumi angin kanthi ati kang wening datan panggih kang sinetya wekas pangkubu sing nolo natira kang sinawang suwung datan kanjeng wekas sampun ombak bedol brata sena sigra jancuk napa deleng samudra napa kang dadi rupita papan guru minulya papan dununge sejati pinanggesa Rito Mudu hubungan Bobo Sigit Sumpana kita bareng bersama Risma Audio juga Ganjur Channel ha he ha ha he ha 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 oh, oh, Genturit yen broto sino ngemban dawuh guru turna bupati susungi angin kanthi ati kang wening datan panggih kang sinetya wekas pangpupu sing nolo natira kang sinawang suwung datan kanjeng wekas edan protoseno edan protoseno edan protoseno edan protoseno Sangkun ombak bedol broto seno sigra jancuk napa dalam samudra napa kang dadi rupita teka weni kang cipta kapapat guru minulya papan dununge sejati pinanggesa Rito Mudu
lho Gambi ae ra karuan. Wis anak-anakku melek kabeh ya, Nduk ya. Injih, Mbak. Wis rono sing turu ya Mbak Siah ya. Mpun melek, Mbak. Aku seneng cewek-cewek krido muda. Wah, nganggone anu. Apa? Warnane warna ungu ya. Lilak. Lilak. Nggih. Lilak. Oke. Sugeng dalu selamat malam wilujeng wengi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu ana salam kok ya ora jawab. Ngantuk Kurang banter, jawab. Mbak. Aku gak krungu ya, Mbak. Nah, Jajal nggih. sampean sing ngomong Rin. Aku sik ngomong. Kok mati ora. Nek menawa buke aku mau salam gak pati yo banter ngono lho yo. Nggih. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ancen penontonnya karek 15 Oh 15 wae ngono ana 255. Hah? 255? Heeh. Ora percaya kok 255 iku. Sing 200 mulai. Sing Turu. 5 nunggoni. Eh. Wilujeng wengi sugeng dalu pepanggihan kalian sedulur sedaya warga masyarakat Babatan. Injih, Mbak. Sewonten dalemipun Bapak Lea sak Bapak keluarga. Lea sak keluarga injih. Nggih. Matur suwun sanget ya Bapak sampun nimbali Krido Muda. Injih. Ingkang dipun sesepuhi Bapak Sigit Sungkono. Injih. Nah, didongak-dongakake Mbak Sian. Monggo, Mbak. Mugi-mugi sabibaripun nimbali Krido Muda panjenengan Bapak Lea sak keluarga paringi berkah saha barokah. Amin. Selamat sing ditanggap ugi selamat sing nanggap ya Mbak ya. Amin, Mbak. Rezekine anu lancar. Amin. Wah, langsung deres pokoknya ya rezekine ya yu ya. Nanggap awake dhewe mung trimo 2 juta. Kok 2 juta to, Mbak? 2 juta. Murah temen semena. Takoni Bapak Lea nek ra ngandel, Pak. Krido Muda saking murahe mok 2 juta ya, Pak ya. Aku kok ora Injih. ngandel ya, Mbak. Krido Masa 2 Muda juta. tenan 2 juta. Takoki Pak Lea nek ra ngandel. 2 juta iku maksudnya panjere sayang. Wah. Lah iya ngono kaya dicetakno to, Mbak. Ora ketangko mule, geret sapi telu. Juga diucapin sugeng dalu kagem bapak-bapakku yang ada di belakang sana. Injih. Mas-masku semuanya sing blok ini. Adik-adik. Para kerucil-kerucil Kok menjelang krucil-krucil bocil-bocil. bocil lah ijik cilik semene. Lah iki rondok gede ya Dadi nek krucil. Bahasa anyar iki. Engko nek rodok tuwa sithik jenenge mecicil. Oke sayang, dikasih tembang-tembang spesialnya buat warga masyarakat Desa Babatan. Babatan, Ije. Terspesial buat Bapak Ibu para tamu undangan semuanya. Ije, Tak Mbak. lupa juga diucapin sugeng dalu kagem channel. Ganjar Channel. Nggih, ada audio sound system Risna Audio. Lekting. Grido Lighting. Hah? Grido Muda Lighting. Gak kleru? Heeh. Oh gak. Oke. Monggo Mas, Mas Mentos dikasih kasemaran ya. Lagi kasemaran karo sapa to, Mak? Ah, kayak kok kejem karo aku gene. Lho wis kadung hobi sing dhuwur-dhuwur. Kowe ndungu ta ora? Napa? Kayak kok kasemaran karo sapa gayane? Karo sapa? Lah iki mau ya takok ngono ya. Heeh. Lah iya aku ya gumun kasemaran karo sapa iki kira-kira. Mesti karo Grido Muda. Krido Muda selalu di hati dong. Asik. Apa? Sing undang aku sapa? Mentos, ora ngono kok. Wong dolanan HP ngono kok. Endi? Urung dadi, alah. Urung Liyane dadi. sik, Mbak. Mau wis tak omongi to Oh, ya. kependem. Kan iki lagi dungkrek-dungkrek ngene to. Heeh. Ana. Ana apa gak nek gak ana nek ana lho, Mas. Ya, ya. Lah, ya. Ayo Mas, dados Mas Mentos sing anu lho, serba bisa lho. Serba bisa. Anu, cara apa kuwi lho yo? Cara sinyal Telkomsel. Telkomsel. Nah, jadi isonan pokoknya ya. Ya, semoga Mas Mentos dikat kembali ada Rista. Nah, Risna Audio. Rista kan